Mas. Mas. Terima kasih, Bro. Sama-sama. Kulo. Ada sobat AMP dan SKC. Gembel, gembengers, gembeng terus saya medet banyu, Mas. Oh, gitu. Saking putih sampean. Kulo Jogja. Tapi ada nggak perjalanan? Ini lumayan. Pas dulu. Kota apa, Mas? Nggih, kota. Mantri Jeron. Oh, 40 menit kok stok kene to? Nggih, mobilan nggih lumayan. Oh, nggih pas live, Bro. Nggih aku bar live lagi tak balesi roro wis cumus ning kene wong. Eh nggih, Mas, sing tak balesi pito? Nggih. Bales aja jare ini Mas Adoh dek mau to. Gak pito aku balesi nggih. Adoh Mas opo piye no? Nggih, jauh Mas. Jauh Mas. Ngono. Iya anak Mbak Tati Bro tiga enam mata Mbak Tati, Mbak Tati Mbak senggol Tati, dong. Uangan terus deh Mbak Tati tadi. Yora Mbak Tati gemat ini kau yang ini kau bisa dihujat. Sopo saya harus hujat ini lo. Ngetem. Ibu Joni Bro. Mas monggo Mas. Tiga wak no masih lo masih sinter nama ini. Aku wah Mas Udin lo asli pun di. Asli Cirebon malah. Bayar jauh. Cirebon kok pas bahasa Jawa? Ibu asli Riki, Jogja. Jauh-jauh dari ngano lho bro. Kok roh sampe? Jam itu nih mau Pak Dik. Jam 3 sore. Tak kerongnya kru nih, Mas Andi ngunung gaya aku nung. Baik. Lo sobat ANP tuh. Kaget atau? Tak kerong kru nih, nek dipanggil seneng men. Kita mau dereng anu berarti mas, dereng syuting Pak. Mau neng kono Mas, tapi ku wesel neng kono. Oh, ngene. Kita ngono neng kono kok malah kok bimbang-bimbang. Yo neng kono. Nggih. Sampeyan roh yo ning. Oh, apalah aku saat ini. Terkena. Ngapa tengah gere. Yo. Kayak pindah-pindah pokoke sing mbuh. Mbak Tati gemati, Bro. Mbak Tati sing telek mau be. Kabeh Mbak Tati. Otw ku nang Rejo. Mau ya nek Mas apa ngerene uru wis mule. Oke Mbak Tati. Mbak Tati lho. Karo Mas. Telas Mbak Tati. Niki tesih. Tesih tak rokok. Tesih kentalan iki niki rokok. Mas, no. Dibaske saksop jebul tesih niki. Mboten sah nak rokok. Tapi rokok mari penyakit, Pak. Ngono Mbak Tati. Meneng-meneng ya ngerokok. So. Wis konangan kok gembeng. Cowong kok gembeng. Gembeng ya mendune so. Wong kepus-kepus malah disoting ya hujan kok. Ngaji nyimak banyu Mas. Nah, lho bro wong adoh-adoh rene lho. Matur suwun pokoke. 50.000 subscriber. Matur suwun. Tapi gak ngucapin aku tau Mbak Tati, 50.000 subscriber lho kulo. Ya selamat ya Mas ya. Iya. Mas Sinten, Mas Sinten. Mas Andi. Nur Prabowo. Sing komplit Mbak. Mbak Tati. Mbak Tati. Anu ulang Mbak Tati. Mbak Tati trending topic komen mau. Trending topic. Wah medun meleh nih Mas. 9,9. Masuk saiki. Jarak iki wong-wonge aku jan. Paling sesuk. Masuk medune. Wo. Gak sida Mbak Tati. Enggak oleh. Mas. Jarak iki yo kandhan yo. Aku di munggahno mau didukno neh. Aduh wong-wonge mbuh sekarang mulur aku arep dolanan. Nek mbok delokne seneng aku. Alhamdulillah. Tak review martabak dari nggak keras suara gembeng. Bro, monggo Mas. Gini, film Danyang Wingit nih gitu Pak? Iya, yes, Danyang Wingit. Tuh kau nih judulnya apa kok? Karya Agus Kanza. Dari sini Riki langsung teng gelang apa? Riki Rian yang tinggalin. Kok harus sabar? Riki kan yang teng apa nih? Demi film TV. Iya. Kan searching Danyang. Bioskop apa ya? Iya, bioskop. Berarti kau neng layar lebar ya? Layar lebar tapi nunggu proses editing kan berapa bulan kemudian nanti tayang. Ya pertama di apa dulu? Biasanya kan shooting berapa scene biasanya tuh kan? Dan nanti kalau udah selesai semua baru proses editing berapa bulan baru siap tayang. Oke. Pak, di Wes kowe nang kabeh bae, terus edak tenan omae Mbak Tati.
Kenal kabeh sampean warga sini? Kenal, Pak. Kita gembeng ya. Turnamen. Wakeh turnamen voli teng mriki. Tanggal 1. Oke. Bon-bonan ngono nggih, Mas. Mas saya sing komen teng IG-ne Mas Andi niku ngono, komen voli nang sana. Oh, okay. Enggak enak sing komen poli ning lor. Aku poli ning ading ngono pong. Kayak wah enak sing nyelok aku liwatnya. Tapi duk masih sing rene engke duduk yo ne. Der mboten tak tanglet mboten mau. Nek ngecak kopi dhek mangkung e lor. Sing mau. Ning di gembeng karo korat wis dipacaki demit tapi kok ora balik-balik. Sampai tekan barin lo layar lebar ini dek layar tancap kayak layar tancap pemeran utama apa nih pak gagalan bubu kamu namun sing lewat-lewat sliver paling mas jadi kan sliver aneh kok aku karo gembeng kan sliveran jadi jadi apa ya, pemain nabogong apa ngapain? Penggembira, Pak. Penggembira. Penggembira, Bu. Sak peran-perannya, Mas. Pengalaman. Pengalaman. Pengalaman sangat mahal. Hitungannya kerja bakti, Bu. Di wis rene ya gembeng, Mas. Kok aku tuh. Lah katanya kalau rene iki. Lah nggih. Wah, kan dulu kok. Didi dan Koret Senil sudah hampir datang bro. Kalau Didi harus Koret Senil Binti gojolokin Mbak Tati, nantang Mbak Tati yang lab. Didi dan overheat no Pak? Mesin mobilnya Mbak ini? Nah lu kadusnya teng tol ini lho Pak. Jadi kan gigi pintar melebet 5 5 terus love. Kecepatan ini 140. Oh 140 ya. Didi, golek lo Dik malah ngetok ngomblo berangnya gamers apa? Gembengers gembengers gak nakwa lo, karo masnya lo ini apa nih anu nih? Kok masih iwan mas? Koret cengok koret budi mas? Kulo Jogja waduh waduh ini 40 menit lo ini saking anu buju ini mbak Novi ya Bantul mambu ini kalau masih udah tau red lu gue red tempiling pisan tempiling pisan nih kalau mau neng live yang gue Mbak Tati beng udah dijak omong mana Mbak Tati bosan petuk udah jauh gorengan ini masih kan ya atem gak apa malah kok kamu nyaranin ini kasih komen sing aduh gak usah ini mas Andi nih jauh mas martabak Mbak Ti. Oh. Asoy, Bro. Kok ngeri, Bro. Digawakno panganan no karo wong-wong. Buka red banyu net. Si rame ning ono si geger njero. Kulone ritokno nang sak kotak. Kula tenan. Ora. Iya, sana ning kulone. Ulah asri. Iya. Mosok iki kan enek pawange nggo, tenang. Kan ulone jinya. Kayak ulone koret kan jinya. Iya. Bahaya. Digawan sak dus. Monggo Mbak Tati ujuane, Mas. Monggo apa kok? Niki anu beda mobil. Nggih ora roh heronone. Roh. Ya Mas, nggih itu kene, Mas. Nggih ngoten malik niku. Hmm. Gak tau gue. Roh cumus kaget gue. Ki lep. Lek kak. Lek wis rampung. Gak mungkin wong gemati kok diujat iki tidak ada iki kok komene tak kon komen piye ya. Piye komen komen piye, Bang? Wong komene ndongakno Mbak Tuti mung gobon nang kek momongan. Oh ngono. Ah, yo Bro. Ndongakno Mbak Tuti ndang entuk momongan, Bro. Tati, Mbak Tati ndang entuk momongan, Bro. Yo ya. Wis berapa tahun menikah Mbak Tati? 3 tahun. Masih sampun menikah, Mas? Sampean, Mas? Mas sapa kae?
Hasfi. Mas Hasfi sampun nikah? Dereng. Dungakno Mas Hasfi. Oh, Mas Andirian lho. Dungakno aku koret. Barenge tak rapekno. Dungakno aku koret Mas Hasfi ndang rapi, Bro. Ngono lho, ya, teman-teman, pokoknya. Koret judune kobong, Mas. Kok iso kobong? Mangan. Ki wis kudu ngamuk ge lesu ya. Aku live sampun terus. Jatah mangan iki ping 3 Pak Di. Cewek nang ge. Ki dirlawno mihun sak. Padahal lah. Kena rejo, kena beng. Gak, wis ora ono wis. Sukses. Lha iki diceluk nang Pak Di ketoke. Celok ora digebuk iki. Korang kan jadi bulan balik ini kok dikeplak. Ya wes ya bro, terima kasih bro. Pokoknya terima kasih Mas Habsi karo keluarga Mbak Tati wes Rene karo Mas mau sopongnya. Kebetulan Rene singkai panganan akeh dulu kan. Panganan. Banyak sakit dus itu. Gak dus nek. Oh waduh kan kelambu hijau. Tak gede rau pakar rau pakar rong rau belas. Rau kamu kelewo. Hijau le radiator. Wes terima kasih teman-teman, sehat-sehat semuanya. Terima kasih ya wes aku wes. Alhamdulillah wis 50.000. Eh, mantap bae Gusti. Berkat kalian-kalian. Matur suwun. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah.